Bisa pun malih. Oh nggih, pun boleh niki, pun boleh. Napa Pak, ajeng joget napa? Tembangi. Gerajakan Banyuwangi, sambal kemangi. Sambal kemangi. Oh nggih. Sambal kemangi, Cok. Iki. Arep apa? Anu sambal kemangi niki pamendhute Pak Disutris. Diwet-wet nggih Pak, sehat nggih Pak. Pak Di, niki sing sepuh garing jenengan Pak Suroso, Pak Krisna, terus Pak Wakidi lho. Liyane mun do sedo terus Pak Muji. Ayo gong diwet-wet. Nggo gawe pusaka. Anak sepuh-sepuh do sedo terus piye? Genah sing nom-nom kaya kula do kesat-kesat kaya niki. Ning aku duwe jago anyar. Sapa? Mas Poying. Mas Poying ki ning kene ora ya? Kon ngorjen batale dadak. Mudar aku. Alasane ora ono diskete orjene. Nggih, ora apa-apa. Yo, Cok, sambel kemangi. Kapur kagem Pak Parjo, Wonosari ngobrol Mbah Parjo, sambel kemangi.
matur nuwun Pak Adi Sutris. Ayo balin lakon mau ngarep ya Gong. Terus ke lakon mengko ndak nganti ditukani Ndara Janaka. Ayo ngadep barengan Gong, diaduk Ndara Janaka.